putunya wayahe. Iya nak ibu itu. Mosok sangu mek 100. Iya kelasnya kamu itu kok sangu 100 yo. Sangu 100 iki mbok parene aku 50 karek 50 mau ge kuwi kok mek 2000 sampean arep ning toilet ya. Iya iya. Anu apa sampean kelas berapa? 4. Kelas 4. Ayahe galak apa ora tolek ning omah? Galak ayah apa ibu? Ibu. Masa Bu jenengan apa galak ayah karo ibu, galak ibuke nggih. Galak ibuke. Bu, sanjange galak ibuke raya ini. Leres nggih. Napa nggih? Bocah iki jujur lho bocah iki. Jujur. Nek musisi-musisi nika wis mesti ngapusi. Lagunya nanti kita. Lagunya apa lagunya? Nanti fotonya setelah selesai ya. Samudra Budaya sebagai Fajar Audio.